Kok meneh aku menungso biasa wis kulino nglakoni dosa ning ya ora kok terus mutus awake saking rahmate Gusti Allah. Kula namung arep-arep rahmate Gusti Allah, namung arep-arep kawelasane Gusti Allah. Kula niku termasuk hamba ingkang kathah nglampahi dosa, diangen-angen dhewe, ditangisi dhewe, kabeh pernah lakoni dosa. Jadi orang ana sing sempurna, jadi sing gak tau lakoni dosa namung Kanjeng Nabi.